Ya wis ora apa-apa arang ya bocah lagi kemencur. Kemencur apa? Wis kaya ngono kok kemencur ya wis tuwa kuwi wajibe ya dikandhani. Ha iya. Gong. Weh. Rene le. Ah nyetak botoe, wis tinggal sik. Rene. Waduh. Ambo yo dandan kaya aku kaya gareng. Wis ngene iki wae apa perlune. Oh iya. Iki busana nyitak gendeng. Ha iya. Ya wis ora apa-apa. Piye napa? Saparan seneng-seneng sik nyambut gawe leren. Suka-suka parisuka karo para pemunden sing lengganing kewagon kene. Siap. Oh emang kari manut aku. Ha iya. Tetembangan disediani gamelan didol ora. Disediani iki tegese arep ditabuh ngono lho. Wah, tak kira nek ketoke nek kaya kowe iki seneng banget adol-adolan, Tru. Ora ya, saiki wis ora kaya ngono kuwi, saiki wis tak lumpuhke gamelan wis do tak lumpuhke pirang-pirang galung. Mun tak krukupi nang omah. Lar ganti sok kapan, Tru? Menengo dilongkas ora. Anggepe arep tak pangan ngono kowe gamelane ora kok. Ya ditabuh ning kala mangsane sesuk titi wancine wis nekani nek wis wadahe ana. Oh iya. Mesake gamelan sing iki. Ki nek carane menungso wis nganti tulung-tulung lho, Tru. Ha iya. Ben bengi saka kene pindah kono tutuki terus. Ha iya. Monggo leno tuntuki ya. Wah, ana sing seru, ana sing liri. Ya ora apa-apa karang ya nggo nyambut gawe kok. Heeh. Kempul kuwi dijagur terus. Heeh. Kenong kae ditutuki tutuk nganti larase medun. Iki dilangi. Rape nak nggo omongan. Heeh. Nek iso ki dilangi endi? Nah. Ora kok bengung-bengung. Heeh. Kalimate dadi ra cetha. Iya. Bonang ya ditutuki wela isih. Kuwi ngopo iki, Gong? Ah, ki benake. Ora wangun nek kaya ngene iki engko dikira son mento atok. Ha iya. Ya karang kadang kala nggon kok, Li. Nggon ki mempengaruhi. Nggon ki mempengaruhi nek gong lapangan jembar kae ya mulih gawe son ya sak kayange. Volume dipolke wae ora bakal piye-piye. Nek ki wonten tembokne pancen angel ngeset. Ha iya. Mula ya kudu maklum. Ah iya ning ora kemaklumen banget. Ya nembang kira iki. Ya. Sapa sing arep tok nembang, Tru? Sinden. Ha iya apa wong dodol kacang kuwi. Lah iya aku ki omong apa anane kok. Lah iya aku ya takon apa anane kok kuwi wangsulan atos ora. Ya sinden eneng 04678. Sing ora menyang sapa iki Mbak Wayu? Orisa. Ya. Karo Ika. Oh. Ika ora mari-mari. Ya wis ben apa-apa, wis ben apa-apa, wis ben apa-apa. Ora tata benake aku tak ngeneni terus kok pokoke. Ha iya. Ha iya ya alon-alon kok ora suwe-suwe dibenake. Benake karo ngantuki ngono kuwi mung diputer tok. Oh luweh. Ya alon-alon. Kemarang sapa sing arep nyekat, Tru? Iki eneng pamundutan, Reng. Pamundutan apa? Ana sing nyuwun panjenengan anu jenenge iki apa kae? Sing kae lho. Mudhar kowe gendenge wis lali kowe. Cuti ya, cuti-cuti dengkulmu ku. Sing arep nyutekke sapa nek kaya ngene ora entuk cuti. Ha kowe gendenge wis lali kok. Apa jenenge? Lama, kae apa jenenge? Lama terus katon. Hah? Kadung tresna kok nganti mari kangen. Bagong sirahe wis bunek tenan. Nek sing nadyan munggah gunung sarung kabeh, sarung jagung. Sarung kabeh dengkulmu. Sing nyekar sapa?
Sing nyekar iki nawala disuwun Mbak Tiwi. Nah, iya iki panjen lagi tak kepengin tak apa di kanu di umbul iki Orson Orbit. Orson. Oh, ngejoki raimu iki kok iki. Yo, Mbak Tiwi, medun, Mbak. Heeh, penonton isih tekan Sidoarjo lho iki. Dong apa? Do gawe gendeng. Yo. Ngene iki wis digawe sak penake wae kong sak titahe ora usah perlu. Aku jane arep ngetokke bahan-bahan, lho bahan rasa ditokke engko dijebluke wae. Wah, ya iki sing kabeh iki karang netizen. Waduh. Netizen ki apa? Apa? Netizen ki apa? Senter dengkulmu. Netizen ki penonton utawa penggemar utawa sing tukang streaming ki wis iso nganti do nyandra karo sinden dhewe-dhewe. Heeh. Nek Tatin ki arep dialus-aluske nek wong streaming ki wis ngerti nek Tatin ki galak. Heeh. Nek Elisa ki pancen arep dadi apa-apano, Elisa ki pancen dianggep sinden cerdas. Oh, cerdas di atas. Heeh. Cerdas di atas piye ta? Nek apa jenenge Agnes ya sok ditakokke. Iya. Ayu kaya wis diciri khase dhewe-dhewe. Net. Ndara kula Den, Ndara Sedewa. Ampun kaget nggih. Pancen kula sing glandang sampeyan. Kisah saking kasatriyan Bumira Tawu nganti kaget. Penggalihku Kakang Semar sejatine mengko surasa ing kepiye? Dene wis sawetara suwe aku mbok kanthi mapan wonten telenging alas angayam wana bebasan mlebu metu jroning alas. Mongko iki wis ndungkap sak candra etung klungguhanku nggone ninggalake kasatriyan Bumira Tawu. Kula niku jane ming kok kaya ora mentala. Nalika sampeyan lan kadang-kadang sampeyan ndara-ndara kula Pandhawa sami sak pejagok nek ketingale pancen mung pangendika lumrah nanging nek diitung enten ati niku mujudake dawuh utawa pamecut saking Kang Raka ing Jodipati miwah sinuwun ngamarta ingkang nalika semanten sami ngendikaaken nek Pandhawa isa mulya Pandhawa isa Jayeng bawana wonten negari Ngamarta inggih awit saking anggenipun sami alampah priatos wekasan sampun sami pikantuk kanugrahan. Ndara Puntadewa pikantuk wayu dharma, Ndara Werkudara pikantuk ngelmu kasampurnan sangkan paraning dumadi lan sak piturutipun. Malah Ndara Janaka upami dipun petang menika mboten saged kawical kathahing driji wahyu ingkang sampun mapan angganipun Ndara Janaka. Nalika semanten Ndara Werkudara paring dawuh inggih namung kadangipun wragil ingkang dereng pikantuk kanugrahan. Den, nek cara kula mula kula terus wanteng Bumira Tawu panjenengan kula kanthi kula dherekaken manjing telenging wana menika supados sak mangke jengandika Ndara Sedewa menika nggadaha krentek karekat lan niat anggen paduka badhe nggayuh kanugrahan Kakang Semar. Mongko wektu dina iki ora ana sasmita ingkang ndak tampa lamun dewa bakal matedhake kanugrahan. Sing kandha sinten? Sing kandha sapa kula tak takon. Niki dewa ajeng matedhake kanugrahan winastan Wahyu Setya Wacana. Niku wahyune piyayi ingkang sak mangke kedunungan Wahyu saged titis pangandikane titi ing pametang. Wahyu niku Wahyu Pujangga. Sinten ing kedunungan Wahyu menika? Nggih, menika ingkang pangandikanipun mangke saged dipun dahar dening sinten kemawon ingkang nampi pangandikanipun satriya utawi brahmana utawi nalindra ingkang nampi Wahyu Setya Wacana menika kala wau Ndara. Miatlangening kalanggiwan aklar pandan moncar
tinon ler kekonang surem sorot etan padang kasor lan pacaring purnama ing gegono dasari wangsa katiga waduh Kakang Semar yen to pancen kaya mengkono aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan kanthi ora kasengaja Kakang Semar wis mbangun kasatriyaning Sedewa satemah diakoni dening kadang-kadangku ya kuwi Kakang Mas Jodimati Kakang Mas Arjuna lawan Koko Prabu Darma Kusuma awe mang teruske le tindak dilakoni kanthi prihatin kula kinten boten ajeng keliya dumawaing Wahyu Setya Wacana Ndara mareka den prayitna sumuris eka balik Kakang Rada menawi niki mboten pangling menika kadisuwanipun Sukma Wicara ingkang abiyantara ning ngarsa ulun Kakang tumuli katimbalana menawa wigatosipun dene Kresna sowan mongko kanthi badan wadak Kakang Rada lenggah ingkang langkung prayogi inggih ngestakaken dawuh Kresna padha kanthi harja saprapta kita kulup wayah ulun Dwarawati tansah pinanganing kawidadane ing sambikala pukulun kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk ya Kresna ulun tampa agarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tamanana kula pun dinggo jimat paribe ndayana ing kasantosan Narayana utawa gatine dene jeneng kita sowan ngabiyantara pukulun njumbuhaken kan sasmita ingkang sampun kula tampi bilih samangke pukulun badhe matedhaken kanugrahan inggih menika Nastan Wahyu Setya Wacana mongko ngendikanipun para nimpuna tuwin sabdanipun para brahmana bilih Wahyu Setya Wacana menika wahyu pujangga kanyatan ingkang putra utawi ingkang wayahing Ndarawati menika sampun sinampiran pakaryan minangka dadi pujangganing para Pandhawa dinten samangke pukulun menawi wonten sukalilaning penggalih keparenga ingkang wayah nyuwun tumuruning Wahyu Setya Wacana menika amomong jagatipun ingkang wayahipun Kresna pukulun miat tangening kalanggawan aglar pandan moncar tinon lir kekonang surem sorot etan padang kasor lan pajaring purnama ing gegono wanter aturipun Sang Mata Indrawati bila sowan wonten ing kayiwangan nedya nyuwun tumedhaing Wahyu Setya Wacana parandening mangke wujuding wahyu ingkang wis sinengker dening Sang Hyang Pikulun jagat Giri Pratingkah midhanget aturipun Nata Indrawati ing cipta sanes menika minangka dadi werangkaning wahyu mila siga oncat saking kayiwangan Kresna kula wonten maring dawuh aja sira ngluputake kelawan panjenengan ulun nanging yeti kabeh wis pinantra anut gegolonganing kodrate dewi-dewi kepareng maduka paring dawuh mekaten pukulun bareng kita matur kelawan kita sowan nyuwun Wahyu Setya Wacana mbok menawa wahyu wis mireng apa kang dadi atur kita mila tumuli oncat satemene wahyu wis ulun sengker madyaning angganing pukulun Bathara Gurya ulun pribadi nanging samengko teka oncat saka ing kayiwangan yen pancen kita kepengin kedunungan wahyu bujungen playuning Wahyu Setya Wacana Kresna
Pripun Di? Kakang Narada. Kula mboten saged matur menapa-menapa. Jersaya sedaya sampun pinesti dhateng kodrating Wang Mahanasa. Wah, dalah Kresna sampun kekayalan sowan dhateng Kayiwangan. Dene wayun cacengganipun Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Narada monggo dipun prisani babaring lampahan menika Kakang. Bumi goncang gancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung wiradal nganti diubeng-ubeng karo playuning Wahyu Setyawacana. Setemene aku wis krasa nanging yo sing jeneng menungsa mono diwenangake mbudidaya mbok menawa srana pambujungku marang Wahyu isa kecekel lan isa mapan ana ngangganing nata Ndarawati dene ora aku wis ngelenggana lho. Ora pancen Koko Prabu Mandura kok karo Kakang Patih Pragata mongko adat ingkang lupya wis lakon. Koko Prabu Mandura pendak-pendak tindak nganti lawan Patih Pragata mesti ora keri gajah Puspadenta. Lah kok iki ora nitih apa-apa. Lah dalah. Tanggap nata Ndarawati nalika semanten pus wininga bilih menika panjalmaning mengsa sigra banting sumping wujud nata Ndarawati. Yai Babu, Yai Babu. Tribala Dewa Narpati duwe narik swara Kresna kalangkung tresnanira. Walah dalah Kresna. Lah kok Syadi mapan ana ing kene iki wigati napa? Iki Koko Prabu. Estunipun mboten wonten menapa-menapa. Namung upaya dhateng kadang kula pragil. Walah dalah wis entuk gawe. Inggih derek. Aja kendhat ngene Syadi mbudidaya. Supaya iso pinanggih kelawan kadangku pragil. Koko Prabu kasinggihan. Kresna wonten maring adhawuh. Malah kepasang yogya katujing nudripun Kakang ketemu kelawan Syadi ning papan kene. Ngerti yo? Lamun pun Kakang dinuta dening Kyai Prabu Duryudana. Syadi wis prisa nalika semana bapa Penemban Durna Suwana negara Ngamarta bakal mboyong marang Syadi nanging cabaring gawe. Tumuli Kyai Prabu Duryudana tusan kelawan pun Kakang supaya mborong kalawan Syadi. Kresna, kowe aja selak. Yen kowe wani nduwa keparenging pun Kakang, apa kira-kira Kresna wis ora ngabekti karo Nata Mandura? Nggih sinuwun. Kula aturi mbangun mitra dhateng parentahipun ingkang kadang werda sinuwun Prabu Baladewa. Mula ayo tak ganti menyang negara Ngastina. Yen nganti aku ora bisa mboyong marang Kyai Prabu Kresna, wah dalah bakal nampa duka. Mreingaten monggo kok Prabu kula dherekaken gosik supaya enggal rancak lakune aja nganti ana sambe kala apa-apa. Syadi manjing gendhaga wae. Ngaten kok Prabu. Ya, inggih ngestakaken dawuh kok Prabu.
sing langit kelap-kelapaton lir kincanging risang mawe gandrung ing pilahing Mastuna sidam sekaring bawuna langgeng Raden Sediwa ayo kaget ulun ingkang merpeki kelawan jeneng kita sayekti ulun utusaning Sang Hyang Jagat Girinata ingkang anyalira kanugrahan kang aran Wahyu Setya Wacana tanana ingkang pantes minangka dadi swarganing Wahyu Setya Wacana kejaba mung angganing Raden Sediwa mula tata-tata Raden dina samengko sira bakal nampa kanugrahaning Wang Mahanasa ingkang aran Wahyu Setya Wacana satemah samengko nadyan sira minangka dadi ragiling Pandhawa bakal pinercaya dening sagung kadang-kadang kita Pandhawa liyane Kakang Semar, kula kaya ana swara ingkang tanpa wujud cetha tak pirengake. Ha, nggih niku sing winastan Wahyu Setya Wacana. Wahyu Setya Martana. Wong maratuwaku kowe, Gong. Hah? Maratuwaku kowe. Maratuwamu to? Oh. Anake wedok delok mesti mesusu kae. Setya apa? Setya Wacana kok Setya Martana ora. Sembrono. Petruk iwah tuwa. Ayo Bagong iki apa sing ngomong ora? Aku ngaturake panuwun Kakang, ya mung Kakang ingkang bisa mbangun marang kasatriyanku. Waduh dicocok-cocokke. Dume tulisane mbangun kasatriyan terus Kakang bangun kasatriyanku. Sah. Sayo Kang. Njaluk lakon ora ana lakone kok do dijaluki ya. Marake kene iki bingung eling golek. Iki wis gathuk ya, Truk. Wis gathuk. Ayo iki bener kok. Bapak iki apa jenenge iki mbangun kasatriyane Ndara Sediwa. Kanthi srana Ndara Sediwa iki goleke wahyu nyatane ya entuk. Mbangun ki ora perlu fisik. Mbangun ki batin ya kena. Iki mbangun batine Ndara Sediwa. Iya, Petruk nggih. Lho, Kakang Semar. Pripun? Lho, Koko Prabu Ndarawati kok tindak mrene? Gunjang gancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung ing Koko Prabu kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk ya Sediwa tak tampa pangestunipun Kakang Tampanana kula pun dinggo jimat paripik Koko Prabu mbujung menapa ora pun Kakang ora ngoyak apa-apa pun Kakang sinampiran pakaryan ngupadi kelawan Siadi tindak ngendi nggih dipun boyong dening Kakang Semar purih ngupaya kanugrahan. Lho. Ngupaya kanugrahan inggih wis entuk gawe sampun ora Bu. Ngendikanipun Kakang Semar namanipun Wahyu Setya Wacana sampun mapan ngangganipun ingkang rayipun Sediwa. Syukur Yayi, syukur pun Kakang melu bungah. Ya mung tak jaluk aja ninggal marang kasatriyan kewajibanmu isih akeh ayu kondur ning Ngamarta. Monggo Koko Prabu kula dherekaken.
wonten dawuh Pandya Betari ngantos sumengkung nanggen kula ngentosi paduka Pandya Betari. Kados ngenteni sileming Palawa gabus kumambang ing Sila Kresna. Ning kowe aja kuwatir, ora coba sawangen. Gendhoga ning ngarep aku iki kira-kira menemu isine apa? Kula piyambak mboten mangertos. Kowe lak kandhani ya Durna nggonku wujud Nata Mandura. Gampang banget gone ngrimo marang Nata Ndarawati. Wekasan Nata Ndarawati tak apusi takon mlebu jroning gendhoga dheweke mapan ning jroning gendhoga iki. Mengkari piye carane mateni apa diobong apa dilarung ning segara? Loh, menapa saestu menika isinipun Nata Ndarawati? Tobat, mula tak bukake tontonan Begawan Durna. Das pundi Pandya Betari, das pundi? Lho. Tobat. Lah kok arti ora digamana jroning gendhoga kok isine mung sumping. Lho. Wonten gendhoga isine namung sempak, sumping. Pendhita ngawur ora. Sumping kok ya sempak. Durna ya ora krungu. Isine sumping. Nek ngaten dipun apusi wae. Kakangku. Kaya janjine wis tak ucapake Werkudara pun ngakang budal saka negara Ngamarta ngupaya kalawadi mulanang. Dewa, wonten dawuh Mas. Minggat nandi. Sanes kula ingkang kesah nanging krana dipun aja-ajahi dening Kakang Semar. Dipol. Everyone. Tojak nendi? Golek wahyu. Wahyu apa? Wahyu Setya Wacana. Entuk gawe apa ora? Ora entuk gawe aja bali ning Ngamarta. Mang presani to, piyahipun pikantuk wahyu ale mboten niku ora beda to. Cahyane Ndara Sedewa pun benten. Wah, ragil. Wonten dawuh. Syukur nek kowe entuk wahyu. Nyedarine. Inggih. Sampun dipun dukani, Mas. Ora. Wah, bagus. Son junjung derajate karo wong tuwa. Besok meneh nek Werkudara nyuwarani karo kowe aja tok pangan mentah. Ning hitungan suaraku ki piye? Tok gelar tok gulung. Aja dipangan mentah sapenae dhewe. Nggih. Wis entuk wayu. Sampun. Syukur. Petruk kowe iki ngapa mbaleske? Kene iki rawani mbales nek aku sing rasa mbales ra rampung-rampung. Wah, cah bagus. Kok nganggo sirah tangane loro. Ngandel pisan kowe tangane loro. Baliyo ning kasatriyan. Sing ora trimake karo kahananmu entuk wayu aku sing nandingi. Inggih, ngestaken dawuh, Mas. Werkudara Nata Ndarawati. Kowe golek Kresna arep digawe apa? Kresna
bakal dadi pepalangku nggonku gayo Wahyu Setyawacana. Leno mripatmu Wahyu Setyawacana digayu dening Sedewa. Lho, malah Sedewa sing entuk. Ya tak jaluk. Wah, kundur menyang Sukalima. Kakang Semar kula ngumadi Nata Ndarawati, ora usah ketemu Nata Ndarawati. Ketemu karo Nata Blambangan. Tobat, panjenengan kaya ngendika sak penake dhewe, ayo bali ra. Bali sesuk, bali ayo bali sesuk bali iki. Wis sesuk inggih ngesaken jam. Arsa madang jagat tunguk paneng sapucaking wukir marebak bang sumirat keneng soroting surya mega lan gunung pun rampung. Iya. Pun lakon lek kula mbangun kasatriyanipun Ndara Sedewa. Iya, Semar. Kok ora kasatriyanmu dhewe. Apa duwe? Ora duwe mbangun ngene wong liya. Iya. Sing wigatipun tekan ngarepe subuh. Iya. Purnaning gati sura Sudraja ingkang rat suwuh brasta tengah ping Darmastuti rayu sami makarya rayu samya pinangki Ndara.